Kelajengaken adicara ingkang salajengipun inggih menika Mauidzah Hasanah saha doanipun saking panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Muhammad Yusuf Khudori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, ibu nyai, sesepuh sesepuh sedaya ingkang tuhu kinabekten, priyageng pangembating praja, bapak-bapak pejabat baik sipil TNI maupun Polri, kepala desa dalah perangkatanipun sedaya ingkang kinurmatan, bapak-bapak pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Surriyatan au Tanfidziyatan, ibu-ibu muslimat NU, konco-konco gerakan pemuda Ansor, Fatayat, ugi Ibnu IPP NU, dalah sedaya jamaah kakung mewah putri sedaya ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukrulillah. Saksampunipun kula njenengan sareng-sareng nindakaken siam Ramadan, kula njenengan tarawih tadarus lan kita pungkasi kanthi zakat fitrah, mugi-mugi sedaya amal ibadah kula njenengan saestu-estu waget tinampa wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma mugi-mugi poso kulon jenengan wageto dado sabab hufiro lahu matakoddama min danbih, poso sing bisa ngelebur duso-duso kulo panjenengan sedoyo. Allahumma amin. Dosa sing dilebur lantaran poso namung dosa sing hubungan kalian Allah, sementara dosane awak dhewe kalih tiang sepuh karo tangga teparo karo sedulur, dosa sing hubungan sak padha-padha menungso, Allah mboten bakalan paring pengapura selagine menungso karo menungso niki dereng gelem kepethuk gathuk ngapuran ngapuranan. Mila kula njenengan sedaya merlokke sowan dateng kasepuan, merlokke silaturahim nang sedulur tonggo teparo, merlokke rawuh nang halal bi halal,
tujuane mboten lintu namung badhe ikrar. Mengikrarkan ngaturaken sembah bekto sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun ngapunten. Kapan kok dijawab ya padha-padha sing tuwa ya akeh pulute ngono ya Mbah. Nek wis dijawab ngoten niku nembe Gusti Allah bakal nurun ke pengapura. Kranten niki dosa sing hubungan menungso hablum minan nas. Lah wong sampeyan ki wingi nyerike mara tuane, sampeyan wingi gawe lara ati marang bapak ibune. Lah kok mlayu nang masjid maca istighfar ping 1000 njaluk ngapura. Mboten saged ambu arep istighfar ping 1000 nek durung ketemu menungsane Allah mboten paring pengapura. Sak sampune dosane awak dhewe kalih Allah di ngapura lantaran poso, dosane karo menungso kula njenengan di ngapura lantaran halal bihalal, nembe kula njenengan sedaya badhe ngraosaken apa sing disebut Idul Fitri. Aid niku maknane bali. Fitri niku suci, kembali kepada kesucian. Lir kadosta bayi ingkang nembe lahir resik sekabehaning dosa. Allahumma, disinilah letak pentingnya halal bihalal. Arep ngresiki dosa. Jadi senajan to halal bihalal niki mung tradisi, tradisi yang dibangun oleh orang tua kita. Halal bihalal niku tradisi khas Indonesia. Jenengan teng Mekah badhe kekiter golek acara halal bihalal mboten bakalan nemu. Teng Madinah nggih mboten enten, teng Amerika di Eropa juga tidak ada. Sing ana halal bihalal ki yo ming nang kandangan mriki niki yo. Sing ana halal bihalal niku ya ming nang Temanggung nang Indonesia. Dadi mula bukane niku riyin nalika taun 1948. Saat Indonesia niku nembe kemawon merdika. Ibarat bayi iki jek mbrangkang tiba-tiba ngoten niku. Indonesia masih banyak terjadi gejolak di mana-mana. Tahun 48 niku wonten Madiun Affair. PKI berontak nang Madiun. Ana meneh DITII. Kelompok sing ora marem karo NKRI kepengin ngedeke negara Islam sak piturute. Teng pundi-pundi gegeran. Akhire Bung Karno sambat ngendikan kalih Mbah Kiai Wahab Hasbullah, salah satu pendiri NU. Pripun niki Mbah Kiai wingi kiyambak do bareng-bareng ngusir londo, saiki londone wis minggat kok malah cakar-cakaran dhewe, gegeran dhewe. Pancen kiai niku awit biyen Mbah, dapukane kuwi pemadam kebakaran. Ngerti pemadam kebakaran?
nek ono gegeran mesti gawe sambatan. Neng kok nek gegerane wis rampung lali. Niku memang tugasnya kiai ngonten niku, Pak. Warasatul anbiya. Ulama niku pewarisi nabi. Mula tugasnya ya ngrukun ke masyarakat. Tugasnya ya nggawe tentreme umat. Niku para kiai. Mula nek ana jarene, jarene kiai ini kok ngejak gegeran wae. Wong masyarakat ki wis tentrem, wis ayem, pilpres wis rampung, pemilu wis rampung. Kok malah iso ngejak demo wae. Ceramahe menghujat kesana kemari, mencaci maki. Niku jelas mboten kiai nek sing ngoten niku. Apa meneh ulama kadoan? Yo paling banter ustad lah. Nah, nek ustad iki cek rodok member kecekel nyebarke hoax bareng ngoten niku. Niki ulama niku alladzina yang dzuruna ilan nas bi ainir rahmah. Sing diarani ulama panutan kula jenengan sedaya niku sinten? Ora mung sak derma sing pinter pidhato mboten. Ora mung sak derma ngalim apal Quran, apal hadis, tidak cukup itu. Tetapi ulama adalah tiang-tiang sing bisa nyawang marang umate bi ainir rahmah. Kanti tatapan welas asih kasih sayang. Masyarakate sing wingi congkrah, ayo dadekke siji dirukunke. Sing wingi penteleng-pentelengan, ayo dadekke siji digawe tentrem, digawe ayem. Itulah ulama. Ila wekdal semanten Bung Karno sambat kalih Mbah Wahab. Lajeng Mbah Wahab dawuh, nggih jenengan timbali mawon presiden. Tiang-tiang niku jenengan kumpulke dijak jagong bareng pripun apike. Silaturahim. Kuncine silaturahim kepanggih riyen. Lah terus carane nglumpukke niku kiai sing angel. Wektale kapan? Dilalai lematuran niku pas wulan Ramadan. Nginjing bar bodho. Lah sakniki ngumpulke tokoh-tokoh niki mboten gampil. Butuh magnet daya tarik. Pripun ben sami kersa rawuh acarane niki lho. Diparingi judul nopo? Nek ming muni silaturahim mboten do dugi. Mbah Wahab lajeng dawuh, pun jenengan paringi judul mawon halal bi halal. Halalun bi halalin. Maknane saling menghalalkan. Sing wingi penteleng-pentelengan niku jenengane haramun bi haramin. Sing wingi mencaci maki moyo ikono moyo ikene niku haramun bi haramin. Sakniki dilumpukke halal halalan ngapuran ngapuran. Bung Karno mantuk-mantuk, wah sae niku kiai yo apik ngusulane kiai kok. Lagi niku akhirnya saestu Pak teng istana dianakke pertemuan barbodo diparingi judul halal bi halal. Jadi halal bi halal itu asli produk Kiai NU, asli produk Indonesia.
halal bihalal ki janjane ya padha karo nyadran, padha karo tingkeban, padha karo genduren, padha karo merti dusun. Ming judule wae koyone iki arab-arapo. Halalun bihalalin. Akhire wong-wong sing do seneng basa Arab iki terus do gelem teko. Padahal niki gaweane Kiai Jawa. Nggih mboten? Lha niku begitu dianakke nang Jakarta, tokoh-tokoh dirawuhke kabeh. Ana tokoh politik, tokoh agama, tokoh ekonomi, macem-macem. Jeneng pertemuan nasional niku ya ya werna-werna, agamane ya ora mung Islam tok. Ya ana wong Kristen, tokoh Buddha, tokoh Hindu, Konghucu, teko kabeh. Loh, halal bihalal kok wong Kristen barang melu. Halal bihalal kok wong Buddha Hindu teko. Mboten napa-napa. Wong kuwi mung sak derma tradisi budaya. Angsal. Sing ora oleh ki nek wong Kristen teko melu salat Id mboten angsal. Itu kegiatan agama. Nggih napa mboten? Wong Hindu teko nang halal bihalal silahkan. Sing ra oleh teko nang salat Id. Wong wingi sing wingi ra poso wingi halal bihalal do teko kok. Nggih mboten? Ora apa-apa Pak Angsal. Ya ming rodok wagu ngono. Lah wong Id ki kan hari kemenangan to. Sing bodho niku lak ya wong sing menang sing wingi melu perang. Perang hawa nepsu wingi lho nang wulan Ramadan. Nek wingi lah melu perang kok terus melu halal bi melu menang iki lho ketok ya ora patek patut to nggih. Ning ya ora apa-apa oleh mawon oleh. Angsal wong niki peristiwa budaya kok. Teng mriku niku. Jadi tugas ngrukunke umat itu seluruhnya tanpa terkecuali wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad aku ki orang ngutus marang seliramu dawe Allah. Illa kejaba kowe ki tak kon ngayomi kabeh sing ana lumahing jagat. Tanpa terkecuali, tidak ada satu ayat pun dalam Al-Quran yang mengatakan rahmatan lil muslimin. Wong Islam tok sing dijak rukun mboten ning kabeh. Lah nek wong Islam tok sing diopeni dijak rukun, sementara wong Kristene geger, ya tetep ora aman Indonesia. Nggih mboten? Wong Islam tok sing rukun, wong budone ngamuk, aman napa mboten? Kabeh ya kudu dirangkul, kabeh ya kudu diajak guyub rukun. Itu ajarannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing diteraske dening para alim ulama. Rahmatan lil alamin. Mila kula njenengan sedaya berkewajiban nguri-uri tradisi melestarikan tinggalane para kiai. Mula halal bihalal terus dianakke tekan desa-desa teng pundi mawon, nggih mboten? Ya senajan to nek golek dalile halal bihalal nung teng Quran ya ora ana, Pak. Mboten enten. Golek hadise sing pas ngoten nggih mboten nemu. Tapi sing jelas tradisi tinggalane para kiai niki mesti mbeto maslahat, mbeto manfaat lan mbeto barokah. Alhamdulillah wa syukrulillah.
kula njenengan kok ya urip nang Indonesia sing karo para kiai iki ditinggali kathah sanget amaliyah, ditinggali malam Jumat ana yasinan, ana tahlilan, nggih mboten? Malam Minggu ibu-ibu do berjanjen solawatan, malam Senin bapak-bapak do mujahadah manakiban, ono meneh sing dala ilan, wulan mulut ayo do mulutan, wulan rejep ayo rejepan, sasi ruah do nyadran ngirim arwah, nggih mboten? Niku sedaya tradisi kita jagi, kita uri-uri sareng-sareng krono wis jelas linggawa manfaat, jelas linggawa barokah. Setiap tradisi tinggalannya para ulama pasti di dalamnya terkandung tiga unsur. Siji ono sing jenengane silaturahim. Maca Yasin kiambaan ting dalem saged, tahlilan diwaca dhewe ya oleh, ning napa kok dadak dikumpulke bareng-bareng sa RT, napa dadak dikumpulke nang langgar supaya do kepethuk silaturahim. Masyarakate ketok guyub rukune, masyarakate ketok kompake. Rukun niku sae napa awon to Bu? Lah ngene iku mulakno do nglumpuk. Masyarakat niki saya akhir, saya modern. Niki kecenderungane masyarakat kuwi do mikir butuhe dhewe-dhewe. Gotong royong mulai renggang, silaturahim do nyepeleke ya Allah. Padahal manfaate gede sangat. Kapan nang desa ki ana tahlilan malam Jumat, yasinan bareng-bareng. Ana tangga sing kesusahan, ana tangga sing kena musibah, kabeh ngerti. Pak gede kok ora rawuh tahlilan mau bengi napa to? Gerah. Saiki nang rumah sakit. Akhire sak desa ngerti bar tahlilan awan do bareng-bareng tilik nang rumah sakit. Nggih mboten? Kae kakangne kok ora ketok mambengi yasinan. Iya, jagani mbok gedhe wingi saka pasar kesrempet becak. Akhire ngerti. Jajal nek ora ana tahlilan. Nang kutho niku kula wingi maca nang koran iki ana wong mati kok nganti patang dina ora konangan. Konangan-konangan mbasan wis mambu, busuk gak ngerti kabeh. Kula batin kuwi mesti nang daerah ra ana yasinan kuwi. Mesti nang perumahane kuwi ra ana tahlilan. Akhire tangga siji ro sijine ora kenal, nggih mboten? Ning nek ana yasinan tahlilan masyarakate kompak. Keamanane terjamin. Ana perumahan kok nganti dileboni teroris. Geomah pelarian. Oh kuwi mesti daerah perumahan sing ra ana tahlilane. Nek perumahan sing ana tahlilane ana wong anyar neko, ya kabeh ngerti nggih mboten? Tapi nek wis mlakune dhewe-dhewe, wah perumahan kuwi ana sing bandar narkoba, ana sing teroris, ana sing. Nah, mula saestu njenengan jagi tradisi kumpul-kumpul guyub rukune masyarakat niki. Satu pasti ada nilai silaturahim yang membawa berkah. Silaturahim ki ndadekke jembar rejekine, mbadekke dawa umure. Allahumma pengkalihipun tradisi tinggalannya para ulama pasti ada unsur doa. Ambok kuwi genduren ya mesti ana tahlilane, nggih mboten?
Mbah kuwi slametan ya mesti ana dungane. Halal bihalal ya mesti ana dungane, nggih mboten? Biasane iki nang mburi ditulis ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal fa niku donga. Tapi sakniki niki do salah kaprah. Gara-gara ditulis nang sepanduk nang kartu lebaran minal aidin wal faizin ngisore terus mohon maaf lahir batin. Tewingi ujuk-ujuk pas kula teng pom bensin leren ngisi bensin, ujuk-ujuk bakule bensin niku nyedaki kula nang jendela niku, Gus, minal aidin wal faizin nggih. Iki karepe opo kok teko minal minul sak penake iki lho. Lah kula kon jawab piye nek tak jawab sama-sama. Iki ndarani sama gobloke. Minal aidin ki dudu mohon maaf maknane. Kok ndarani minal aidin wal faizin ki ndarani mohon maaf lahir batin. Kuwi ki donga minal aidin kuwi. Mulane iki. Jadi setiap pertemuan itu pasti ada doanya. Tahlilan ono dongane, genduren ono dongane, nyadran ono dongane. Donga bareng-bareng berjamaah. Alah wong aku ki tahlilan dhewe nang omah ya iso, donga dhewe ya apal. Aku ki yasinan dhewe ra usah bareng-bareng ya iso, dongane ya wis apal. Leres. Ning nek jenengan gelem kumpul jamaah dungane ki luweh mustajabah. Nggih mboten? Luweh mandi, Pak. Dipun dawuhaken kapan ana wong 40 kumpul dadi siji, kuwi mesti ana siji sing dadi kekasih Allah sing dungane mandi. Dadi wali pas nalikane kumpul. Cobi niki sing rawuh sak menten katrahe. Ana wong 500. Kuwi waline paling ora kuwi wis ana 12. Niki waline ana 12 ngungkuli wali songo dalani po. Mandi. Dadi sing nang pojokan teklak-tekul aja digugah. Sapa ngerti wali? Nggih mboten? Iki. Pon. Sapa ngerti wali lho yo guys sing teklak, teklu kae. Engko mangsane ndonga amin mandi kabeh. Lah. Niki. Niki barokahe jamaah. Mula kiai-kiai niku dawuh apa-apa ki aja dhewe, ayo jamaah salato berjamaah. Tahlilan berjamaah, yasinan berjamaah, mergo dongane mandi. Lah kok wong 40 tiang kalih mawon niku beda kok karo kiambakan. Nabi Musa alaihi salam niku nate awan-awan tindakan pun derekaken santrine setunggal. Tekan tengah padang pasir jam 12 awan santrine mulai sambat. Jeng Nabi, panase kok kados ngaten. Lah iya Kang. Terus piye? Mbok jenengan niku sing kekasih Allah ndonga nyuwun eyop-eyop ben diparingi sekeca limlampah niki. Niki nek teruske makin geblak kiambak niki semaput. Nabi Musa mantuk-mantuk, iya. Ya wis aku tak ndonga. Ning tulung diewangi ya, Kang ya diamini. Nabi Musa saestu ndonga, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Panjenengan sing maha welas asih jenengan paringono eyop kula kalih santri kula niki Gusti supados lampah dalem sekeca slamet dumugi griya.
birohmatika ya arhamar rohimin. Santri ini nang burine ngamini amin. Amin khudur tekan jeron ati khusuk. Amin niku maknane istajib doa anak. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Istajib doa anak. Jadi tolong nek onten sinten mawon donga jenengan le ngamini dilebokke ati nggih Bu nggih. Dihudzurke nang ati amin sing khusuk. Aja mangsane kiai donga le amin ribut karo golek sendal. Amin sendale nyong diki. Kon mandi piye nek ngono kuwi. Lebokke ati amin khudur. Akhire Gusti Allah ngijabahi saestu. Wong pancen Gusti Allah pun janji kok ud'uni astajib lakum. Nek kowe iki dibutuh apa-apa nyuwuna marang ingsun dawuhe Allah. Aja njaluk karo sapa-sapa. Ning njaluk karo Gusti astajib, Allah bakal nyembadani. Akhirnya Gusti Allah niku ngutus mendung. Hei mendung, payungono Musa karo santri nekai sak laku parane. Tenan mendung terus medun set plek. Musa kali santri niki eyo kiwa tengen panas jeplak. Nabi Musa karo santrine maju mendung ngetutke. Nabi Musa karo santrine menggok ngetutke terus ngoten niku. Eyop nganti tekan pertelon. Lah pas dugi pertelon niku Nabi Musa niku kundur gampangane bali ngulon. Kulone ngendi to kene iki? Nabi Musa kondur ngilen, santrine bali ngetan. Santrine matur jeng Nabi, kula nyuwun sewu terasan mantuk pun ditenggo konco estri, mboten saged nderek dugi dalem. Ya wis rapopo. Nginjing sowan malih. Ya. Akhire pisahan. Nabi Musa bali ngulon, santrine bali ngetan. Lah tekan mriku niku Pak mendunge bingung. Lah wong juklak petunjuk pelaksanaane jelas payungono Musa karo santrine. Lah kok tiba-tiba petalan. Mendunge terus matur malih kalian Allah. Gusti mohon petunjuk. Niki pripun tiang kalih niki malah pisahan. Lah kula ken mayungi sinten. Akhire Gusti Allah dawuh mendung wis payungono kae santrine Musa kae tekan ngarep omahe. Lah pun jelas petunjuke. Begitu ngoten mendung langsung set menggok ngetan ngetutke santrine Musa tekan ngarep omahe. Niku artine napa nek jenengan mangertos? Artine bahwa saat itu sing mustajabah sing mandi dongane justru sing ngamini Pak. Sing mandi diijabahi karo Gusti Allah justru makmume. Wong nyatane mendunge akhire katut melu menggok ngetan. Nabi Musa oleh Eyob niku Nabi Musa pikantuk barokai jamaah. Melu oleh Eyob senajan tora tekan ngarep omah niku barokah. Niku Nabi lo tak kandani. Nabi Musa sing cuma ket kalian Allah niku mawon iseh butuh karo barokah, iseh butuh karo jamaah. Lah wong jaman saiki dijak tahlilan bareng kok ra gelem. Aku arep tahlilan dhewe wae. Mandi sapa dongane sampean iki karo Nabi Musa? Kemlinti temen nggih mboten?
dijak yasinan bareng ra tau gelem karepe yasinan dhewe mandi sapa dungane jenengan kali Nabi Musa. Nabi Musa mawon isih butuh jamaah nggih mboten. Niki para rawuh. Mula mangke nek tak dongani jenengan ling ngamini sing tenanan nggih. Kok nek oleh mendung pepeken pun. Kula tak nunut wae wis lah. Kula trima barokah jenengan pun. Niku dadi apa-apa dikulinake jamaah lah. Nek ora nang masjid bengi pas udan ya wis jamaah karo garwane, Pak. Jenengan rapatek mandi bojone sing mandi wong ya sak omah kok engko. Nggih mboten? Lah niku engko sing ngamini ra mandi, imami sing mandi gentenan nggih saged mawon. Aja dhewe-dhewe. Kedua ada doa yang ketiga. Setiap tradisi tinggalane para kiai niku nang jerone mesti ana unsur tasodduk sedekah. Awak dhewe diajari kalih kiai kondo seneng sedekah dadi wong sing lomo. Iki wis dauman snek kabeh to? Dadi nek kumpulan ya mesti ana daharane nggih mboten? Mula wong sing ra seneng karo NU niku lak cok ngomong NU ku senengane mung modang madeng wae. Oh, menyang ra ngerti sedekah wong iki. Pancen ora ngerti awak dhewe iki diajak berbagi ben do seneng tulung tinu. Bentolomo krono as-sodakotu tatfa'ul bala sodakoh kuwi arep dadi tolak ba kapan nang desa kisah melaku do seneng selametan seneng genduren sak piturute desa ki arep aman tentrem adoh seko musibah. Allahumma ning sak niki tak delok ya pancen wis mulai do nyepeleke rasa dakoan iki. Kula niku niteni Bu bodho tambah taun toples iki saya cilik-cilik saiki. Biyen iki gak cilike kula toples iki jan cembung-cembung gede-gede nggih. Saiki toples kok misak minim. Ya Allah, ditawake bola-bali, monggo didahar Gus, song tangane mlebu ramot. Ya Allah Gusti, kok pinter sampean tuku toples, Bu. Diseni kacang bawang 3 sendok cukup nggih sak wulan nggih. Ya Allah. Biyen iki nek mlebu badanmu ni ana wajik, ana jadah, wah irisane gedhe-gedhe yo. Sakmene-mene iki nganti kula niku kelingan nek badan oleh 10 omah ngoten niku. Biasane kupluke mesti kinceling. Oleh jadah sebetke, oleh jadah sebetke. Sakniki niki ya Allah wajik lho ling ngirisi sakmene. Dirisi sakmene iki isih dibuntel kertas krep taleni pita kiwa tengen. Ya Allah Gusti, arep mangan wajik kok angelir njambah. Ya Allah, nganti wis entek sawale ya wajike rung kelong to nggon sampean. Ora ana sing gelem jikuk. Ya Allah. Kowe iki janjane iki ngirit po medhit. Lah niku. As-sadaqatu wong ki nek lomo tolak balak, nek al-meditu. Al-meditu ki tajlibul balak. Wong ki nek medhit kumet bakhil metipil titenono mesti arep kena bala ketekan musibah sampean. Lah niku musibah ki werna-werna darani po
Ojo dikira musibah ki ming banjir bandang. Wah, nek kandangan mbok tekan kiamat kita ora banjir. Musibah ki gempa bumi longsor mboten. Duwe anak nakal dendeng ki musibah mboten to tak takon. Musibah darani po. Mula jenengan ki nek do kepengin anak-anak gampang aturane, putra wayahe ki do solih solihah, diakei sedakoe. Nek jenengan seneng sedakoh, barokahe tekan anak putu tak kandhani. Niku barokahe sedakoh. Contoh teng Quran niku jelas. Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim niku jaman riyen kondang lomo-lomone wong sak Mekah. Abad Duyuf oleh jejuluk Abad Duyuf bapakne tamu. Kula muni lomo-lomo terus wedange metu yo. Ngerti iki nek urung diceritani sedekah iki ora metu-metu. Nah, gitu. Nah. Abad Duyuf. Lah. Jadi Nabi Ibrahim niku senengane nyuguh tamu. Mbuh. Sopo wae, mboten nate dahar nek ora karo tamu Nabi Ibrahim niku. Awan arep dahar kok ora ana tamu, golek tamu yuk. Nang prapatan ana cah do tetek, nang omah aku nyembelih pitik, ayo ngancani madang. Lah, Nabi Ibrahim. Nganti Nabi Ibrahim niku kurban mawon tiap tahun meduse 1000. Sapine 400, untane 100 tiap tahun. Lumane Nabi Ibrahim. Lan Nabi Ibrahim niku nek nyuguh tamu ora tau beda-bedake tamu. Ora kaya sapa ya. Nek tamune teko nggawa montor saka Manggung, saka Magelang rawuh nggon jenengan, wah disuguh wedang legi ya. Tapi nek giliran tamune sing teko tanggane dhewe malah disepeleke, suguh wedange ra legi, suguh apa jenengane banyu putih di ngapura niki ming toyo petrak. Lha niki aja kulino beda-bedake tamu. Nabi Ibrahim niku mboten nate beda-bedake tamu. Sopo wae jam pira wae teko disuguh. Nate Nabi Ibrahim niku jam 2 bengi ketamonan tiang kalih. Jam 2. Dodok-dodok dimanggake monggo pinarak. Begitu tamune jagong Nabi Ibrahim terus gugah garwane Siti Hajar, bune kae nang ngarep ana tamu. Ijek ana suguhan apa ora? Suguhan napa Kamas? Ya wis apa lah ana sego ya suguh. Mboten nenten pun telas-telasan. Ana panganan pura nggih mboten nenten. Jam kalih ya warung ya wis tutup kabeh. Tenan ora ana nang mburi njajal tilak ikut mboten nenten. Nika teng wingi ngonten mentahan apa wedhus. Lho saestu kok. Akhire Nabi Ibrahim lajeng teng wingking Pak weduse disembelih. Sembelih dhewe dikeleti di irisi dhewe rampung ngeleti ngirisi Siti Hajar dundang bune wis kono ndang dimasak. Kae wis tak pragati wis rampung kabeh ndang dimasak. Akhire dimasak karo Siti Hajar sak pepake ya ana gule, ana sate, ana tongseng wis pepak. Akhirnya rung nganti subuh wis cemek pak nang meja. Tamune terus diaturi, monggo pak niki katuran dahar saontene padahal pepak nang sak meja. Tamune niku ming mesa mesem. Nabi Ibrahim kula dugi mriki mboten badhe padha sate. Monggo didhahar yen di ngapunten
kula mboten ajeng ngicipi suguhane jenengan, kula mboten ajeng ngedi suguhane jenengan. Kira-kira nek cara sampean sing di omah ngono ki piye, Pak? Wah, mesti bedegel ki mboten. Tamu kok ora pangerten, sembelih ki ngoyo-ngoyo ora gelem ngicipi. Nabi Ibrahim mboten. Nabi Ibrahim niku nggih tetep ngujeng. Nggih, kula niki nyuguh tamu krana dawuhe Gusti. Kon mulyake tamu. Lillahi ta'ala, sing penting pun tak suguhke ewadene jenengan mboten kersa nyumanggaaken. Ora lara ati Nabi Ibrahim nggih. Ora gampang ngopo baperan. Ora gampang nesunan. Tamune terus mesem nggih, di ngapunten kula niku pancen mboten nampi suguhan napa-napa. Wong kula niku malae kat jebule tamune iki. Tamune niku malae kat. Lah nek kula malae kat kok terus mangan sate iki lho, apa kata dunia? Oke, geger mangke kerajaan langit ke malaikat yang greges ya. Medho nang donya mangan gule. Geger mangke Nabi Ibrahim. Mula di ngapunten, saestu kula mboten nedhi sekedhik mawon. Niku seneh jatahe kula. Lah niki. Nganti malaikat e mara disuguh karo Nabi Ibrahim niku. Akhire malaikat niku terus matur kalian Allah, Gusti, niki lho nabi jenengan niki ya Allah, lumane mboten kantenan. Ikhlase mboten kantenan. Monggo jenengan ganjar Gusti, Ibrahim niki jenengan paringono keturunan sing salih-salihah. Nabi Ibrahim kan ngantos dangu mboten gadah putra, nggih mboten? Ngantos dangu mboten gadah putra. Akhire terus lahir Nabi Ismail, lahir Nabi Ishak, turun meneh Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, nabi-nabi ngantos dumugi Nabi Yuna Muhammadin sallallahu alaihi. Aksarul anbiya, akeh-akehe nabi kuwi keturunane Ibrahim alaihis. Mula nek jenengan pengin duwe keturunan sing apik, dadi ya wong sing lomo. Dadi ya wong sing loman. Ning nek anake ndendeng medhit, walah kae mesti wonge metitil wong tuane. Anak ra tau disodakoi, mula ya musibah ora leren-leren. Lah niku lah. Tur mangke anak-anak sing ditirakati wong tuwa ngoten niku mesti eling karo mbah-mbahne. Bejo-bejone nabi niku nggih Nabi Ibrahim sing ndongake putra wayah tekan umate kok. Awak dhewe wae nek salat niku tahiyat akhir melu ndongake Allahumma sholli ala terus kama sholaita ala sayyidina ib wa ala ali sayyidina ib. Mboten enten kama sholaita ala sayyidina Musa, nggih mboten? Mboten enten kama sholaita ala sayyidina Sulaiman, sayyidina Zakaria, mboten enten sing ana Ibrahim. Merga napa nabi kita Muhammad niku sing usul tahiyat awak dhewe do ndonga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad ijik ra trima. Aja aku tok sing didongake, Kang, tulung mbahku ya didongake. Aku iso kaya ngene iki merga tirakate Mbah Kakung. Tulung mbahku didongake, mbah jenengan sing sinten? Ibrahim. Akhire terus kabeh melu ndonga kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Dadi nek jenengan mbah-mbah ki do gelem tirakat nirakati anak putu, sok anak putune jenengan mesti kelingan. Tiap sholat paling ora do kirim Fatihah nanggon mbah-mbahne, nggih mboten?
tiap tahun bareng-bareng dong anak ke haul kirim donga kanggo mbah-mbah ne niku mergo ditirakati, mergo disodakoi. Dadi anak ki kelingan kalih jenengan sedoyo. Itulah manfaatnya sedekah. Teng mriku nikulah ajarane para ulama. Mila sepindah malih monggo tradisi-tradisi NU niki dijogo bareng-bareng. Napa malih sak niki-niki ya Allah mulai do blusukan nang desa-desa gerakan-gerakan anti ahlus sunnah wal jamaah. Mulai mlebu nang desa-desa wong sing do nglarang tahlilan, wong sing do nglarang manakiban. Tapi nek desa kula jenengan niku kegiatane ijik mlaku nggih wau nika, malam Jumat ana tahlilan yasinan, malam ngahat ibu-ibu do berjanjen, malam Senin bapak-bapak dalailan, malam Selasa cah nom-nom do yasinan, terus Ibnu gawe kegiatan, IPPNU gawe mujahadah, giliran ngono Rijalul Ansor gawe solawatan, terus kegiatan desa kita urip ora ana wong sing wani-wani ganggu desa jenengan. Nggih mboten? Ora ana wong sing wani-wani ganggu NU nang desa kula sampeyan. Gerakan-gerakan itu tidak akan masuk. Sak niki-niki masif pak, lewat televisi, lewat radio, esok sore ngaromke tahlil, esok sore ngelarang wong hormat bendera, haram hormat bendera merah putih, lewat sosial media, lewat HP, terus gerakan-gerakan tasriki. Kaum tasriki niku, tasriki ya sing senane serak-serik-serak-serik serak, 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 itik-itik musyrik, itik-itik musyrik. Kuwi jenengane tasriki. Dhuwur setitik ana meneh gerakan takfiri. Takfiri iki sing senengane kopar kafir. Ziarah kubur kafir. Hormat bendera merah putih kafir. Wah niki mulai masuk, Pak. Tapi sepindah malih nek desa kula jenengan tradisi-tradisi tasih melaku, masyarakat isih kompak, insya Allah ora gampang klebon gerakan-gerakan sing boten leres. Desane aman, tentrem, ayem. Allahumma. Yang kedua, menjaga tradisi niki bil ilmi, ngaji. Mila monggo niki wulan Sawal, saatnya anak-anak kita kembalikan lagi ngaji meneh nang masjid, ngaji meneh nang langgar, ngaji meneh nang pesantren-pesantren. Bil ilmi, ojo sembarangan jenengan goleke pendidikan putra-putrane. Tanamkan akidah ahlus sunnah wal jamaah mulai sejak dini, wiwit alit. Bocah kenal ke tahlil, bocah kenal ke NU. Jok sembarangan. Saniki-niki sedang marak ngadek SD IT, Islam terpadu, SMP IT, Islam terpadu. Terus ono majelis taklim, ono iki, walah. Ojo mung waton Islam, takok ke Islam sing kepiye. Nggih mboten? NU apa dudu harus jelas. Saniki kathah anak-anak wong NU sing do minger akidahe. Bocah kuliah nang Yojo oleh rong semester, bali-bali nyeneni bapakne tahlilan. Bocah dikuliahke adoh-adoh tekan Bandung, kuliah nang Malang, bali-bali katoke cingkrang. Nyeneni mbokne arep melu zaroh wali songo, ora oleh karo anake. Ya Allah. Mbokne iki nganti nesu, lele, kowe iki mbiyen cilik tak pakani sego berkat.
aku gede ngelarang tahlilan iki lho. Ya Allah, itu kan dulu sebelum saya mendapat hidayah. Tapi saya di Bandung sudah mendapatkan hidayah, sekarang saya sudah berhijrah. Ini sedang ramai muncul fenomena hijrah di kalangan generasi muda perkotaan. Hijrah kuwi maknane minal maksiat ila taatillah. Wong sing ra gelem salat saiki salat kuwi jenengane hijrah. Wong sing wingine urung poso Ramadan, wingi poso do gelem tutup kuwi jenengane hijrah. Sing ora gelem ngaji saiki ngaji kuwi jenengane hijrah. Kok ana sing maknani hijrah kuwi sing wingi tahlilan saiki leren tahlil hijrah. Sing wingi ziarah kubur saiki wis leren le ziarah, saya sudah tidak blusukan lagi ke kuburan. Saya sudah berhijrah. Oh, bathukmu amoh le yang. Ya Allah. Niku ampun nyalahke putra-putrane, tapi kula jenengan selaku tiang sepuh, pendidikane bocah niku digatekke wiwit alit. Jenengan ki sok nek sedo isih pengen ditahlilke mboten to, Bu? Jenengan sok nek sedo isih kepengin dikirim donga anak putu mboten? Mula bocah digatekke pendidikan agamane, ngajine dipentingke. Aja ming sekolah tok tanpa ngaji, akhirnya ora ngerti karo akidah, ora ngerti Ahlussunnah wal Jamaah. Gampang katut gerakan-gerakan radikal ngoten niku. Bocah niku arep kuliah teng Yojo, kuliah teng Malang, sampai kuliah ke Mesir, ke Maroko, ke Saudi, ke Amerika, silahkan, monggo, asal pondasi niki cetha, pondoke sik nang pesantren ben duwe akidah kuat. Lah nyuwun sewu Pak, nek ming lulusan MAN, madrasah aliyah negeri, nah kok terus kuliah nang Mesir, kuliah nang Saudi, bali-bali galake ngungkuli wong Arab ngulaan. Ora ana pondasine, ora ana NO-ne. Kathah sakniki anak-anake wong NO Bali do minger akidahe. Wong ming kuliah nang Arab, ming 3 taun nang Arab bali-bali, wala wis kaya Abah Umi wae. Rono rene dasteran terus. Kok dasteran jubahan ya dasteran. Ya Allah. Ilang jawane. Kiai-kiai kula jenengan riyen niku ngalim-ngalim ya kuliah ya ngaji nang Mekah. Allahu yarham Mbah Kiai Dalhar Watu Congol. Mbah Dalhar niku mbiyen mukim ngaji nang Mekah 21 tahun tak kandhani. Tapi kundur diaturi genduren ya rawuh. Kundur ya isih kersa ngagem surjan klambi Jawa. Diaturi slametan ya rawuh. Ora kaya saiki, lha ming kuliah nang Yojo Bali dikon genduren ra gelem ya Pak. Bid'ah musyrik. Nang Mekah dadi TKI le, Bali kemlinti ra jamaah le. Gek umroh tok ngono kae kadang-kadang wis maleh saiki iki. Bali umroh iki lho. Tekan ngomah nyeneni wong wiridan nang masjid. Saya kemarin di Masjidil Haram itu enggak melihat orang wiridan. Lah, pirang dina kowe nang Mekah tak takon. Ya Allah. Ming Bali umroh Fatihah wis ra gelem maca bismillah. Wah, saya jamaah di Madinah enggak pernah pakai bismillah. Oh, ala nang Madinah wis ping pira tak takon. Lah niki wong ki nek ra duwe ngilmu gampang katut elo. Reguduk ngalor melu ngalor, ngidul melu ngidul. Kuwi ketara wong ra duwe ngilmu, ora duwe pondasi. Ta
tanamkan pondasi Ahlus Sunnah wal Jamaah ke NU-an sejak dini. Selamat akidahe putra wayah kula njenengan. Sing ping pindho, selamat akhlake, morale. Bocah iki nek dilebokke nang pesantren minimal ora do keluyuran, nggih mboten? Sakniki niki kathah bocah do katut mabuk-mabukan, nggih mboten? Wong cah desa malam minggu melu tetek nang alun-alun. Kenal cah mabuk bali-bali katut mabuk. Niki lho. Pergaulan bebas lanang wadon tanpa batas. Tapi nek putra wayah kula njenengan teng pesantren insyaallah aman. Awan bengi ditunggoni Pak Kiai karo bunyai, dijak ngaji, dijak jamaah, nggih mboten? Lah, niki lho. Jenengan ki karek ngenteni setahun, rong tahun, limang tahun ne wis nang pesantren. Jenengan bakal ngunduh panenan. Panenane nopo? Aula dan abroro, anak-anak sing bisa gawe bungah wong tuane. Ora mung bungah dunyane, insyaallah bungah tekan akhirate. Allahumma. Tapi nek bocah-bocah ora dokon ngaji, rusak akhlake, bobrok morale, wong tua ya kudu gelem tanggung jawab. Man tarokal jahil fakullu dzanbin alaihi. Sapa wonge sing mati sedo ninggal anak-anak bodho, bapake sedo anak ra iso ngaji, ibune sedo anak ra iso ngibadah. Fakullu dzanbin, dosa-dosanya anak, orang tualah yang akan menanggungnya kelak. Na'udzubillahi min dzalik. Mila pumpung wong tuane jek sehat, ibune jek rasa, pumpung ijek wulan Sawal, monggo putra-putra njenengan arahke kondo ngaji, dipeksa sepindah malih, dipeksa. Anak iki nek ora dipeksa ora bakalan mangkat. Ngaji jaman saiki iki nek ora dipeksa ora menyat, nggih mboten? Jam 4 wis adzan, bocah isen jinggleng wena ngarep TV, ngaji le ngaji kosek rung rampung filme. Ora usah kakean caturan nek ngoten niku, cekel mawon tangane cek. Ayo wudu, mangkat nang masjid, ngoten. Cekel tangan rung men, cekel kupinge duntir. Nek wong tuane tegas, anak niku manut-manut. Nek wong saiki jaman-jamane kebon susu gudel kok nggih. Akeh wong tua kalah karo anak. Akhire anak-anak dadi rusak. Palir palerane Gusti Allah, aturane Allah jelas. Anak sing manut wong tua, dudu wong tua sing manut anak. Kuwi jenengane melanggar aturane Gusti Allah. Nah mila teng mriku niku monggo, pumpung ijik wulan Sawal. Dadi muga-muga berkah halal bihalal, berkah silaturahim miki kula njenengan sedaya dipun paringi tambah istiqomah ibadahipun, kula njenengan sedaya diparingono anak-anak sing do gelem ngaji, anak-anak sing sholih-sholihah, mugi-mugi diparingono gampil pados rezeki sing halal berkah, lan mugi-mugi sedaya binjang pinaringan husnul khotimah. Ala hadhihi niyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad
wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana khotayana wa kaffir anna sayyiatina kullaha ya Allah. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtado hasil maqasidana maqasidad din maqasidad dunya maqasidal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kalepatan nyuwun ngapunten akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.